Simbok sehat. Sehat panjang yuswa, tutuk awet le momong anak putu. Yuala kita kinangi nganti melinir lho, Cak. Ya ampun. Nggih, foto sik, Mbok, foto sik, Mbok. Nggih, monggo keluarga yang mau foto silakan langsung saja, monggo. Silakan. Nggih, simbok ku umur piro? Yuswane wis piro? 90. Piro Mas? Cantik banget lho. Piro? 90. Enek entuk 85 ora awak dhewe. Aja tinyang. Iki Mbak Sri Asih niku sing nomor pinten? Mbak Asih niku. Kali. Lah anake piro kabeh? Niku nomor 1. Kok ora nyanyi ujak nyanyi. Oh, sing busri. Iya iya iya. Nggih, matur nuwun. Lah Mbak Kakung pundi? Anu meninggal dunia. Oh, meninggal dunia. Karo meninggal. Lah kok simbok ora nikah meneh, ora rabi meneh. Kulapunoke. Piro anake? 5. 5. Wow, isine pengen meteng meneh ra? Oke. Nggih, sing meteng bojote lah ngopo kok ora nikah meneh, Mbak? Lah wis ora iso teles ya, Le. Ya bojote kesini nggih. Dongake anak putu Le, golek rezeki paling lancar. Ben rezekine kathah, kayak simbok ya panjang umur sehat ya mbok. Nggih, Mbak. Amin, amin, amin pengestunipun nggih. Wis mati nunggu ayam tentrem. Tanggane Mbak Mur bakul tahu gak sok. Heeh, lah nggih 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 nggih. Kita oh, iki tanggane Mbak Mur bakul tahu. Wah niku nek jangan tahu iso empuk kae. Tenang. Aku nyuwun ada di Delta, Delta Mayor, Didi. Delta Mayor. Ya tak nyanyi nggo simbok kene. Untuk keluarga ya. Mas Tejo, ya. Untuk keluarga yang belum foto silakan foto. Oke. Okay. Terus sing dereng dahar, monggo niki papane ten mriki niki. Niki nuwun sewu sing dereng dahar keluarga, papane ten mriki niki contone ngeten niki, nggo. Monggo. Ya sini sini. Anak putu dan buyutnya berdiri sini dekete simbah ya. Ngendi ana anak wani marang wong tua yen nganti ana sewu siji sing wani. Anak putune kaluputé harus simbok di ngapura nggih. Cuk kadang kalau le momong mbok menawa ora nyenengke ati di ngapura nggih. Lah nek Mbak Sri Asih ten Jakarta terus sing momong simbok ten ngomah ki sapa? Ki andakan. Dhewean. Anak putu. Karo Pak Sabar. Lah lali to kowe iki. Heeh. Oh ngoten. Ning anu sering ning Jakarta mbok, sering ning Jakarta ra? Murien, gempun, ya Allah sehat banget ya. Dagang nopo nih kene? Oh, puli? Alhamdulillah ya Allah. Isong gede ke anak putu apa ya mbok ya? Yeah, amin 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 ya Allah. Jeh, jeh, jeh. Yeah, amin amin amin. Pokoknya gundur. Yeah. Ya, foto mas. Oke. Kok digede ke? Yeah. Seberapa nadanya? Udah hilang? Mama. Nganti ono anak lali marang wong tua yen nganti ono sewu siji sing lali suara koning donya ana sukune wong tuwa kabeh don dedonga bapak niem sa anak putu okeh rejeki lan panjang yuswa. Allahumma amin ya Allah. Nah janto oke virus corona yang ngendi-ngendi moga-moga anak putu kabeh buyut tansah pinayungan Gusti ora ono opo-opo. Allahumma amin nggih, dulur-dulur nggih. Yuk lagune pun aturaken. Dadah. Mas Tejo pun kelakon dugi mriki tenan ya, Mbok. Matur nuwun sanget ya, Mbok. Nggih, Gusti Allah sing balas rezekine.
Aduh Romo ibu, ngapuranen aku yen ono salah lan luputku. Tak umpamake aku kakean dosa, nganti saiki isih ono neng dodo. Rena wengi ra lali tansah ndedonga, memuji marang Kang Kuwasa. Muji enggal entuk paring pangapura, urip tentrem ayem uga kanthi mulya. Amin. Asik. Nanti ana anak wani marang wong tuwa, yen nanti ana sewu siji sing wani, nganti lali marang wong tuwa, yen nanti ana sewu siji sing lali, suwargane ning donya ana sukune wong tuwa, wong kang tugu suci gedhe ganjarane. Pokoke donga pangestune nggo anak putu buyut kabeh nggih Mbok nggih. Wong tuwa kuwi tegese sepuh, asepe sing ampuh tumrap anak putu kabeh nggih. Amin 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 amin. Muasi bersama Pendopo Kang Tejo Indonesia. Rino wangi ralali tansah ndedonga, memuji marang Kang Kuwasa. Mugi enggal entuk paring pangapura, urip tentrem ayem uga kanthi mulya. Wani marang wong tuwa, yen nganti ana sewu siji sing wani, nganti ana anak lali marang wong tuwa, yen nganti ana sewu siji sing lali, suara koning donya ana sukune wong tuwa, wong kang tuhu suci gedhe ganjarane. Nganti ana anak wani marang wong tuwa, yen nganti ana sewu siji sing wani, nganti ana anak lali marang wong tuwa, yen nanti ana sewu siji sing lali, suara koning donya ana sukune wong tuwa, wong kang tugu suci gedhe ganjarane. Suara koning donya ana sukune wong tuwa, wong kang tugu suci gedhe ganjarane. Matur suwun.